aku sampai iki sapa? Aku ki Cendana, saiki wis dadi bupati orang Medion. Sampe iki kan Cendana ta? Iya, aku Cendana. Kakak, lu sampe iki ndi wae to, Kakak? Kok lagi bali kuwi lho. Bali yo bali demane yo sing apik. Ngomong aku iki kangen lho. Kangen yo kangen. Nek dulur ana ora tau ketemu lho, ketemu saiki kok iki ngene wae. Yo ora kowe kudune gelem tak pake bojo. Lho? Sampeyan iki bento. Lha kok bento? Adik dhewe kabeh dipek bojo kuwi lho. Yo, adik-adik yo ora apa-apa. Ora apa-apa yo. Lah aku seneng karo kowe. Sampeyan iki lali apa ngali to, Kakak? Lah piye? Mau saiki aku wis dadi bupati ning Medion. Lho. Nek sampeyan iki wis dadi bupati, dadi adik dhewe dipek bojo kaya ngono. Yo ora dadi bojo apa ngopo? Ngene rungokne bae yo, Kakak. Piye? Ketimbang aku bepek bojo alung aku mati. Thank you.
kulo pegang tok pawang sulan saking adendang mustika sari bapak. Semata rugi kulo kepingin pireng pawang sulanipun adendang mustika sari. Ya ngono dirati sewetara nggih kan. Endang mustika sari. Cipulopo. Wes semoyo 40 dina pas. Padha ndak nang padepan kulo enggal awet pawang sulan. Bapa. Kang Sanggoro. Adendang mustika sari. Adendang mustika sari. Thank you.